Dilar muda melok bingung, orang abang muda melok ngeluh, sembarang kelompok muda melok mules, barang mikir awak dhewe ora wali. Wali ku tenan mikir macam apa. Lho saya sebut. Wa huwa hali utai dzalika rajul. Wa huwa hali utai dzalika rajul. Iku ghaibun wong kang ghaib, wong kang ora ngerti. Wa huwa hali utai dzalika rajul iku ghaibun wong kang ora ngerti anjami saking sakabehane perkara. Anjami saking sakabehane perkara asaba kang mekenani apa sima. Asaba kang mekenani apa sima na ing kita. Asaba kang mekenani apa sima na ing kita. Waline gak rumangsa bencana apa yang sedang menimpa kami, gak ngerti ono angin musak masik badai mengubang ambingkan perahu, mboten rumangsa. Karena apa? Ya dia konsentrasi dengan pengabdiannya, dengan ibadah. Wali itu konsentrasinya karo piye carane manembah pun iku tok ora liyane. Nek liyane je bingung gawe serondeng, sambel goreng, gawe bergedel, nyiapno buka, wali ora pikiran ngoten. Makanya sama tak dengar itu jadi wali kami. Ben ra usah pikiran dunia. Fakulna babah wong dunia enak ini manis ini. Ora lek mikir. Fakulna mengko nuli ngucap sapa kita.